ngaji kui ngono. Terus e anake sing gedhe sing wedok kon njaluk sarapan kon goreng ning ndok, kon potong ning buah. Nah, dekne lagi mangan iki aku arepe metu mbae muni ngene. Metune engko dhisik lek wis bocahe bar sarapan terus diumbahi pisan dikorai pisan muni ngono kuwi. Lah kan dikorai engko ya kene to aku balik pun juga ora-ora apa to. Kon ngorai kan. Enggak tak ngenteni kono dhisik. Ten bocahe bar sarapan kon ngorai. Eh, nah.